wilujeng sonten sugeng rawuh sugeng pinarak saha sugeng lenggah. Sinartan kerapi rampaten kang sampun sumadyo semangga menika ugi nderek tetepangan menika saking kru campur sari dangdut Bayu Asmara Musik. Monggo Bu dipun lajengaken. Sing ngampirne malah bumi sing. Nitekno pripun? Sing ngampirke malah Kambono. Oh, nggih niku Pangkah Rabono. Nomor gane napa saben Tegalan niku Pak? Oleh. Oleh. Apa-apa digawa mulih. Nggih, nek esuk niku Tegalan biasane pados Bang Gedang. Kedahe nggih ngoten. Nggih. Gladak, ibaratnya wong gladak nggih. Nggih gladak sak oleh. Nemu landak mangke digawa landak. Nemu celeng ya digawa celeng. Nemu rondo ya digawa. Ya aja to. Mboten. Nggih aja. Nemu rondo digawa rondo. Lanjut nggih. Monggo. Ya ora apa-apa bojane enten serepe kok ngono. Lah nggih. Wah jan. Malah enek rewah. Mboten lho Bu, lek kok jan bojane sing duwe bojo niku jane pripun to? Ya lek kusum adem. Lho ini nek kaya kula sampean nanti diklothak kali bojo nggih Bu. Penak nggih. Arep Malah penak nggih. Penak. Ibarate wong arep ngombe anu aqua dicepakne aqua. Oh ngoten. Kopi digaweni kopi. Oh nggih. Mimi cucu. Kari mencolo. Kari ngokok. Itu Bu dipun lanjut Bu. Nggih.